Nang warung nek omah ya ana uwong ya suwepi mosok wong wedok ya mene wis padha turu wong lanang iso tolah-tolah dhewe sing enak ya nyang warung nomor cacah kanca-kanca nana akeh kena jak guyon-guyon mbok nawani kowe wong-wong padha mlumpuk nek kono wis lha kok nang gletak ya barang apa kuwi mosok dompet sapa ya ngono kuwi ya tak delok ya alhamdulillah muga-muga ya enak isine mosok mek dompet tok ki engko wis muga-muga ya enak isine engko kena nggih seneng karo wong-wong nek kono jajal tak delok ya wah kaya enek duwike abang-abang wah iki lumayan iki wisane iki wah wis alhamdulillah ngene iki suwi ra tau duwe akeh kok nemu duwe akeh wis jenenge rejeki sing ngene iki lha iki kok enek KTP-ne barang iki nakne sapa ya ngono iki wah kok jenenge Budi wah jenenge Pak Budi ana wah iki wis gak apa-apa iki wis penting duwe tak kantongan dhewe engko kena nggih seneng-seneng cara nek wonge ngono ya lek gak ngene iki engko lha dhuwit sira metu cara tak wehne wonge kuwi nyatane bocahku ya polet ngadu bilah nek kancane ngene sira gelem bayari blas weh lek gak digarap ngene iki wis mare toman iki wis janyang warung dik kantongi dompet singgahne wis engko aman iki wis aman damai san wis paras iya Pak no? Maksudmu? Ya mosok yo gene acara apa-apa ngono. Biasane malam Jumat iki sampeane gampang gawe acara apa ngono ya. Ki acarane kentekan. Ya acarane karek ngopi karo ngerokok ngono nek warung kene. Oh. Karo ngenteni mbok menawa nek rejeki teko ngono to maksudmu. Kira-kira menawa enek kiriman kondur. Udan apa kiriman apa iki? Yo ora padang ini udan iki apa. Kiriman kok dhuwur lek cak. Kira-kira ya ngono. Ya rezeki kon dhuwur maksude kanggone Gusti Allah. Wah. Undang-undang iki kok kiriman kok dhuwur udan ta apa? Ya ora udan Yo ora udan tok teko dhuwur. lan coke kon dhuwur. Coba. Iki ketoke mambu-mambu rezeki gitu ya, kok enek wangi-wangi ngene iki lho Tapi ndelok perbawaane angin barang silir-silir kira-kira ya membawa berkah. weh wong wis mlumpuk nek kene dampane Alah, biasa Pak Tuk. kan mana Pak No wisan Ya wis rada suwi ngono. weh iki ya pesan wedang ya Oke. sing luarang ya aja sing murah-murah aku gak patek nganu saiki Teman ya, Lah. lah kok malah ke Mandek. Lah wis sanake wong-wong iki kok wis tak bayarane kabeh ya iki wis aku ngene iki wis kadung ngene iki mbuh kok ya. Iya, ntar mana lah. Pesen. Lah kok buanter men tau. Mau kira sing iso tuku wedange napa Pak Noto saiki aku ya iso nukane Pak No ya iso Pak No wis njaluk apa Pak No? Memang bar ado pedet. Lah wis masalah kuwi wis gak usah ngomong ngene aku lek dinane iki wis oleh rezeki ngene kene piye ta aku. Iki Pak Tuk. Saya spesial iki kae kok Weh. ngono lagi. Rada Weh, blending iki. warnane. Iki meng ya ana gulane gak ya iki? Enak iki spesial. Spesial wis. Iki sing luwarang dhewe iki ya. Dhewe iki. Aturmu jejer loro wi. Iya no, aku kok Pak No ngene iki. Beh sayange. Biasane ini iki lho gelem ngilingne apa gelem ngudekne ngene iki lho. Nambah ono 100 apa 200.000 aku serangan Pak No ngene iki. Iki perkara teh ngene iki. Sayang rawani ngudekne. Tenan iki. Tenan ora ngono kuwi. Wes. Tak udekne.
Tenanan ngene iki aku wis kadung ngene iki. Mudhek apa goyang? Ya sembuh Pak No kono. Biasanya ditambah duit ditambah goyangan. Sampeyan mau rong pesen Pak No? Alah, sepiar pesen yo ora nyekel duit. Wis tepeseno los pokoke iki mumpung aku nek kene iki oleh rezeki iki kok jan aku. Pak Notok apa ya? Ya karo awakmu wis kabeh wong nek warung kuwi wis beres hingga pokoke. Masalah wedang ngono. Lah iya. Iki lek gak barago sapi ya panen kacang. Wis masalah kuwi kon ndi wis gak usah dipikir, gak usah dibahas. Sing penting sampean kuwi iso mangan wareg, Rokok enak. ngerokok enak ngono wis panggah awakmu kok njaluki rokok apa panggah tak turuti. Rokokane. Nek rokokane seleraku ya pengen gudang garam Jaya. Action. Ini lho kan anune potongan. Ya Pak Tukiti lho. Kok arep ngebos awak dhewe iki wajan ugal-ugalan tenan iki kita ya. Lek masalah aku lek ngene iki masalah dhuwit ngene iki lho. Aku wis ora iman lek enek ngene iki. Wong rezeki arep teko yo gak. Ngono kuwi lho. Ora sangkan-sangkan iya ta ya. Sangkan kon diparane utawa. Aku ngene. Ya ngene iki lho Pak No. Gak ero. Aku mumpung duwe rezeki dhewe, aku ya tok-tok ya belajar kaya wong sosial ngono lho. Sosial ngono kuwi lho Pak No. Ya membagi lek duwe rezeki ngono lho. Lah ngene bapakne to aku nom kae ngene iki yo mesti kudune tuku sate bekecot. Sate bekecot. Awakmu apa pengen ya amis-amisan ngono ki Pak No? Yo Pojok tedas. Apa tedas kuwi lho? Mbok liyane sing rada empuk ngono ae lho. yo karo ngiling-ngiling nom-nomane karo Baik. berkadian. Saiki ya sampean yo nelonan. Weh, wirawiri kuwi. Gek golek apa? Biasane gak ngono kok kaya wong bingung lho jane lho. Gini yo cah kuwi. Wis tidur ki. Lah ya. Gini yo ngono lho. Woi. Woi. Weh, Rene lho. Wah iki genah Suraya cah kuwi paling. Mosok gendeng nyar-nyaran. Malam jemuah. Wah, Cahku pendidikan tahun lho. paling iki. Wah, gak lali ngombe obat e. Biasane kan ngono. paling biasane gak ngono kuwi Pak No. Biasane petuk kancane ndang menggo wer. Telat obate wis weng. Rawiri. Lek percaya Aduh, mampir lek. tekoni sik nyapa wirawiri ya. Jane belajar gendeng kok piye? Cek, kowe mang kok Umpane wira. liwat kene ana sing tidak jarane jare belajar gendeng mau stres nyar-nyaran. Dompetku ilang ya, Mano. Heh? Ilang. Ilang apa ceblok? Ilang apa ceblok? Lah kira-kira nek ndi? Lah yo kuwi mau luari iki golek imah. Wah, lah kuwi Nek wis dompet ilang ra mungkin. Ra mungkin. Pindah tempat tok. biasane. Koroh to, Mano. Ya iya to. Kira-kira iki mesti Lah krasamu mulai kapan? Yo Ilang. mang. ora enak barang kok ilang. Ora Yo, enek mek barang kalian ilang, nggon. ora enek kok budine. Saja Kantongi. sajae pane awakmu susah jane awakmu iki butuh apa? Sing wis ilang yo ilang bene. Ya ben ngono kuwi gak usah dipikir, Pak Bud. Belajar Lek ikhlas. duwite nek gak apa-apa aku padha. Wis deleng ngene belajar ikhlas, Pak Bud. Lek kene Jenenge ikhlas. ngono kuwi jenenge sebagian hartamu bukan milikmu. Berarti lek ceblok kuwi berarti udu namu, winane wong liya. Lah, kudu awakmu memahami kuwi, Pak Bud, kan. Mare kowe dhewe dadi wonge powol iki. Mare ya pelitmu ngono kuwi. Demit andure setan ra doyan ngono Lah yo kok. setan kok. Kuwi pancen ganjaran iki ngono kuwi, Pak Bud. Banjing jaran. Lah, kuwi. Mangga ngono ae. Wis saiki awakmu butuh apa? Aku ngene iki mumpung duwe rezeki. Aja dibur Pak Di. Lah, wis ngono ta? Oh, dibur. Kowe Kowe lek duwite gak apa-apa terus terang to. Sing pentinge kertune sing nggih kerja kuwi lho. eleh masalah Kok enek kertu domio. wis kuwi gak usah dipikir. Saiki ta awakmu tenangno pikirmu, butuhmu piye, mangan enak apa ngerokok penak. Iki lho tak wae dhuwit blonjo kono butuhmu apa. Oh, karo Nah, wis nggih hiburananmu masalah sing ilang wis ya ben ilang. Saiki sing penting awakmu seneng-seneng kuwi dilalekne. Nyok blonjo. Kowe duwite. Lah iki lho wis lah ngaku kok. Nah. Emang ngomong ya di Lah iki tak kon ngombe sing larang-larang tambahan. Iki, Ndang, gitu kono rokok apa sate-sate kono. Tenan Pak Duk. Iya wis los pokoke engko. Engko rokok sak satene oleh gak Pak Duk? Wis oleh engko susuk jian kuwi. Masa
Engko le rombonge bakul sate moga rene ra apa-apa Bakule minggu. pisan ae. Sak bakul-bakule. Bakule wedok. Wis kono, ndang budal kono. Ya tuku dientekne Pak Duk ya. Wis dientekne los. Dipangane kene. Heeh, wis ndang. Oke. Wis blonjo. Dadi ben gak mikir nemen-nemen. Ben gak ngono lho mikir nemen maksudnya. masalah ilang ya silang ngono kuwi lho. Lah wis. Wis. Pancen kuwi bang hakmu ya. Lek hakmu panggah balik, lek udah hakmu berarti ra iso balik ngono lho. Pokoke sing tenang ae. Ya. Mumpung Pak Tuki lagi Lagi Baik oleh hati, rezeki iki, baik. baik hati. baik hati. Ya ndi rezeki, lek gak ngene iki no kapan awake dhewe iso bagi-bagi ngono lho. Iso nyenengne Iso kanca. nyenengne kanca. Karuan sak windu ka iso nyenengne kanca. Rung karuan Pak No, lek gak oleh rezeki ngene Sak iki. Windu suwi ya ra. Lah iya, Sawindi 8 tahun lho Pak No. Weh, weh. kuwi lho urung iso. Ya aku sedang pensiun dong pisan. Tak windu ya. Mumpung rezekine kesempatan Ayo. dari segi waras ya berbagi karo kanca. Ya muga-muga kanggo Budi ya ben ilang strese. Wah, hingga muga-muga tekan sate tenan awake dhewe iso mangan enak Pak No iki. Wis engko los ya hingga ya. Tak Pak Duk dhisik. Heh? Kone Ah, sate. tak tuku Wah, neh. gampang kok tak wae duwe neh. Trimo Tak kok tuku neh. engko. Aku ra ndek rokok terus tak tukokne rokok. Iya, ya wis Beh, ta. beh. Kesenenganmu apa kuwi ora masalah. Iki emang ikhlas tenan ya Pak Duk. Ikhlas wis ta. Los engko dipangan bareng-bareng. Kene lho, kowe luwih kene lho. Kene lho. Rada rene lah awakmu lah. Engko kancane ya ben rada mambu ngono kuwi. Oh, Ki Pakno barang masuk gak ki ditukane pabut kaya ngono kuwi. Kuwi mah jadi sate udah birok, udah tempe ya. Wis angger duit 100 tak blengne entuk rokok karo entuk sate mbuh piro ki mang kok. Beh, kamu mau los nih kabeh gak mau ngenge blas. Murah lho. Wis ora apa-apa, aku lek masalah duit lek ndek rezeki wis ora dadi apa wae but ngono kuwi. Masalah Terus duit ngono, aku. Pak Duk. Wis ta. Muga-muga aku didongakno oleh rezeki sing sering-sering tambah eleh. Wis tak los wong-wong mangan. Mangan ono Pak No iki dinone ngene iki. Ya ta? Emang jumlah paing sok. Besok iki jumlah pon Pak No. Jumlah pon. Muga-muga sok Jumat Sejumlah ngarep muga-muga aku oleh rezeki ngene iki neh wis panggah los kuwi. Enggak ngene iki jenenge sahabat nek kancane kesusahan yo piye carane ayo dihibur bareng-bareng. Aku ngerti ya bebudane meng. Wong-wonge wajahe pucet-pucete kaya wong kaliren kabeh, Bud. Mulane wis untung apa metukane panganan ngono kuwi, Bang. Lah engko wong-wong lek semringah kabeh pisan. Dan tidak sewombong toh. Nah, lah aku kok ya piye ngene iki oleh rezeki kok padakne. Ini Pak No ngono. Tapi lek ra ndek rezeki karo dhewe, aku nyarene tibon. Nah, kaya klimbrak-klimbruk. Lah, Colongan gedang itu kuwe Nah, dan. ngene iki mosok arep dipangan sate tok. yo gak kae meng tak pesene nek wong tukang masak kae meng. Kok yo pas ya. eh? Langsung tak pesene wong tukang masak kae meng jabaran pira 1 juta apa 2 juta kae meng. Wis pas iki mang aku tuku Eh? sate iki mang. Ya pas to wingko karek ngenteni sing nek mburi wong masak kae meng wis mari apa urung. Karek ngenteni sing masak tok nggih Pak But iki. Muga-muga tengah mateng dilitas. Ya aja tak omongi sing anune sing apik. Rada Sing gayel-gayel. rada gawe-gawe ra apa-apa.